lahu ma'iman yaumul kiamati dalam dina kiamat. Wa fi hadis dan tetap dalam hadis akhir kang meneh man utawi sapane wa zarani ziarah sapa man ingsun zarani ziarah sapa man ingsun pada mawati dalam sause siku ingsun fakaat nama zara mongko koyo ziarah sapa man ingsun koyo sowan sapa man ingsun fi hayati ing dalam tingkah urip ingsun. Dan siapa yang ziarah ketika saya sudah meninggal dunia, tidak seperti ziarah ketika saya masih hidup. Soalnya kanjeng Nabi itu buatan itu ziyadatun utawi tambahan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinatu utawi kota Madinah iku fiha tetep ing dalam Madinah kubri utawi kuburan ingsun wa biha lan iku tetep ing dalam Madinah baiti utawi dalam ingsun. Baiti utawi dalam ingsun wa turbati tegese dan ingsun wa hakun lan iku mesti iku hak ala kulli muslimin tetep ing atase saben-saben wong muslim apa ziaratuha ziarah ing Madinah. Akhrajahu katakan hadis sebuah Tabrani Imam Tabrani wala tu sebuah Nabi Musti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utai sapani wong iku ziarah soman iku ziarah soman kubri ing kuburan ingsun wajiban mongko wajib lan kedue man wajiban mongko mesti utawa wajib lan kedue man mongko syafaat ingsun. Kula dawu sapa kanjeng Nabi manzaro man kula dawu sapa syahid man utai sapane wong ziarah sapa man kubur Muhammadin ing kuburane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula nala mongko bakal merkoleh sapa man nala mongko bakal merkoleh sapa man kubri syafa'ata in syafa'at fi ghadin ing dalam besok dina kiamat fi ghadin ing dalam besok dina kiamat billahi kurira dzikruhu wa hadisu ya munsyidi billahi demi Allah kurira terulang waleni kurira bola bali kurira bola baleni dan bulan baleni apa dzikruhu nutur ing manzara kubra Muhammadin ala syafa'ah fi hadin wa hadisuhu lan dan bulan waleni apa hadise manzara ya munsyidi wa kang membagake syikir waj'al salataka daiman jahran alaihi tahtadi waj'al ladadina sopa sirah waj'al ladadina sopa salataka ing moco sholawat sirah ing kanjeng Nabi daiman kelawan langgeng iso sedina iki maca sholawat ing 1000 jahran kelawan banter sallallahu alaihi Muhammad alaihi ing atase kanjeng Nabi tahtadi mongko bakal oleh pitutur sapa sira bahwa Rasul Mustafa wujudi wal kafin nanti bahwa mengetahui kanjeng Nabi wa Rasul
utusan Imam Rasul utusan Al-Mustafa kang den pilih Judi kang duweni sifat loman, sifat dermawan. Kedermawan Rasulullah itu apapun yang ada di kantong itu diberikan semua, seperti tidak takut miskin. Nah, awake ning jero kantong sik delok-delok dicukup sing paling cilik dhewe. Jane tukang Pak Uga lho, silatul dalan. Golekne sing cilik dhewe. Kanjeng Nabi pokok ning jero kantong itu diparing rezeki. Wal kafi tadi wa wal musyaffa'u fil wara min awli yaumil mau'idi wa wa utawi kanjeng Nabi wal musyaffa'u wong kang den trima pitulunge. Makane grup awake jenenge Ahbabul Musyaffa', orang-orang yang mencintai Rasulullah yang musyaffa'. Jadi kanjeng Nabi itu salah satu namanya musyaffa'. Syafi'il musyaffa', orang yang memintakan syafaat. Al-musyaffa' yang diterima permintaan syafaat. Fil wara ing dalam makhluk, fil wara ing dalam makhluk. Min hauli yaumil mau'idi saking kekewe dino kang den janjekake, saking kekewe dino kang den janjekake dino kiamat kuwi. Shalla alaihi rabbuna malaha najmul farqadi. Shalla mugi tambe rahmat adim alaihi ing atase kanjeng Nabi sapa rabbuna pangeran kita. Malaha indram selatune metu apa najmul farqadi lintang kang jumreh. Sumakulan bidu sebuah syaitu wa fil fasli lan ing dalam fasal aladika aku terbuka buduri ing aladi kita sisi ing dalam martelaake ketertentuan atau keistimewaan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bida beli sholatiman kelawan tekone sholawate wong sallallahu alaihi wasallam minal anami saking piro-piro manusia. Ruwiyatin riwayataken Abu Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dosa Abu Hurairah qala dosa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku sholawat sohoman alaiya ing atase ingsun kita kubri ing dalam sandinge kuburan ingsun. Muga-muga awake dhewe ditakdirne Gusti Allah saged sholawat ning kuburane kanjeng Nabi Allahumma ya sami itu mongko rumu sapa ingsun ing sholawat wa manutai sabani wa ing sholawat sapa man Buli tubuh mongkotin tekaake apa sholawatnya ingsun ing man. Wa ibni Mas'udin qala lahu Subayy bin Mas'ud inna lillahi tamassatul iku kagungan Gusti Allah malaikatan ono malaikat saya hina biro-biro kang melono kabeh yang menyebar mundar mandir menyebar saya ini melono berkelana yubaliguni kang nekaake sapa malaikat ing ingsun nekaake sapa malaikat ing ingsun an ummati saking umat ingsun nekaake
marekake assalamu ing salame umati. Jadi assalamu alayka ya Rasulullah. Kanjeng Nabi langsung jawab waalaikumsalam. Waalaikumsalam waalaikumsalam maksur. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Jadi dulu salam nih kanjeng Nabi. Wadang bulan sepadane salam. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Wa an Abi Hurairah saking Abu Hurairah wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna ahadan termasuk wong siji la yusolli ora salat sapa ora maca selawat sapa ahad alaiya ing atase ingsun illa uridot angin den suwanake den tekake den suwanake opo selawate man alaiya ing atase ingsun khina ya furuwe dalam semangsani rampung sokoman di dalam semangsani rampung sokoman minda saking sholawat. Allahumma salli ala maulana wa syafi'ina Rasulillah salatan turdika wa turdi wa tarda bi anna ya rabbal alamin. Allahumma tukusi Allah ini tiwarai maca sholawat. Salli kula aturi nambahi rahmat tintuan malam maulana yang atase bendoro kita wa syafi'ina lan wong kang mulungi kita wong kang nyafaati kita. Mantap. Rasulillah rupane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan kelawan sholawat turdika kan meridaake apa sholawat ing tuan wa turdihi lan meridaake apa sholawat ing kanjeng Nabi wa tarda lan meridaake sapa tuan wa tarda lan ridho sapa panjenengan Allah biha kelawan sebab sholawat anna saking kita ya rabbal alamin pengirane piro-piro wong alam kabeh. Jadi dipaksa sedina niku maca ping 1000. Sallallahu alaihi wasallam. Jamaah niki ben subuh niku mesti sholawat 1000 muncul. Niku paling nek 7 menit 1000. 1000 namanya 7 menit. Ngomong gue lihat sih mau itu kayak kalau turun lagi kan. Jadi selama pun saya itu naik itu menit. Ngomong. Nah, itu mesti bersubuh untuk ziyadatun utawi tambahan ruang riwayat dari Sahih Bukhari Imam Bukhari. Manut dari sabane wong kusala makanya jangan tuh counter tasbih sing tasbih elektrik. Jadi sedina begini nek maca selawat wis kira kok roh jenengan sallallahu. Jadi sedina iki kan kanggo awake iki kan kanggo iso. Wong setiap kali awake selawat itu langsung diatur tekan Nabi ini hadis. Lho ora sembarang orang cangkeme iso maca selawat itu ora sembarang kok. Mulane ora dipaksa yo ora maca selawat. Rawang riwayat Sahih Bukhari Imam Bukhari man utawi samane wong iku selawat sopoman alaiya ing atase ingsun. Ida bubui ing dalem sandinge kuburan ingsun. Wakala mongko maki lagi subhanallah Gusti Allah biha kelawan sholawat siji Allah mewakilkan malakan ing malaikat
yang nubuika nekake semua malak ing ingsun. Berarti lek sedina maca selawat ping 1000 padha karo ngundang malaikat 1000 sing nggawa selawat itu terus diatur ning Kanjeng Nabi. Maka lek al-mahfurlah Romo Yai sinten niku Habibullah Zaini Lirboyo niku nate ngendikani ya lek maca selawat ya aja susu. Ya sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Syukur lek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Jadi lengkap. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Syukur lek selawatnya selawat Ibrahimiyah. Selawat tahiyat itu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa sholli ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ping 1000. Wah, sampun. Jadi sholawat sing paling ampuh dhewe niku sholawat ini. Kenapa? Soalnya sholat itu gak sah ya, zaman buatan moco iki. Sholat 5 waktu itu. Jadi lah orang moco iki, kau rasa. Itu jenenge sholawat Ibrahimiyah. Jadi kiai itu sing daim ini, sing ngajib ini sholawat Ibrahimiyah. Ping 1000. Kira-kira jam. Sallallahu cek ya. Oke. Untuk itu karena niat apa yang kuat tenan iki takwa. Mbah Yai Kafabi Lirboyo niku ngejazai oleh dina Jumat, malam Jumat atau dina Jumat itu ping 10.000 liyane niku dari hari biasa yang saya ada Jumat itu di koloni maca selawat 10.000. Berarti lek niat tenan bar salat 2000 itu ya cuma 10.000. Kayak pas Jumat 2000. 2000 lagi 5 kan 10.000. Lek sing hari biasa bar salat 200. 200 paling lebih kalau menit. Ya luhuni kang nekake sapa malaikat ing ingsun. Wa kufiya lan bakal den cukupi. Wa kufiya lan bakal den cukupi apa amru dunyahu perkarane dunyane man. Niki sing jamin Kanjeng Nabi lan jenengan yakin apa ora? Dalan ini pakai enek ufia amru dunia niku jadi enek pengen ngene tekan mbuh dalan ini akhiratuhu lan wa akhiratihi mesti wa akhirati lan perkara akhirate man wa kuntulana ana sapa ingsun kediman ana iku syafi'an kang nurungi kang nyafaati au syahidan kang bakal dadi saksi yaumul kiamat ing dalam dina kiamat qala syaitu walakin munaka lan ing dalam koro-koro panggonan syurdimatun utawi gulungan minan nasi saking manusa wa ulai utawi samudaya syurdimatun minan nas umyohabula iku hakaina nyeritakake sapa kita anu saking syurdimah nyeritakake man ziaratul kuburi melarang ziarah kubur. Orang-orang atau golongan yang melarang ziarah kubur iku manahu padha nyegah sapa syurdimah ziaratahu ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasanni wasanna fulan bodho ngarang kitab
Wasana bulan modungaran kitab soko menungso biadil masalah ing dalam ikilah masalah musannafatin ing piro-piro karangan wasdarulan bodo dasari soko menungso fatawi ing piro-piro fatwa fatawiyah ing piro-piro fatwa tufimu kang awe faham apa fatawi ahli islami ing ahli islam yen anna syaddar rihali teman setune negara ge tunggangan ngecolake tunggangan ila ziaratihi maring ziarah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikulai jujur rawanan apa ziarah amalau syadda anamun lamun ngecolake tunggangan sopal mukmin rihlahu ing tunggangane wong mukmin ila ziarati masjidi maring nakani masjid mukmin sallallahu alaihi wasallam di salat krono alaihi salat di Masjid Nabawi menuju Masjid Nabawi menuju Madinah niatmu opo lek niatmu kuwi ziarah Kanjeng Nabi haram lek niatmu salat di Masjid Nabawi ora apa-apa ini memahami hadis satu rihal di salat fi dalam ziarah masjid ini dari kamu kau tahu mengkono ziarah masjid itu jaizun kamunan padahal wadalilun utawi dalile nas wadalilun utawi dalile nas iku al-wahidu hadis siji bodo-bodo hadise tapi beda pemahaman alladzi rupane hadis jalu kang dadiake sapa nastim alladzi fi kulli musannafati ing dalam sekabehane pira-pira karangane nas qalu rupane dawuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tusyaddu ora kena diculake la tusyaddu ora kena diculake apa rekalu pira-pira tunggangan illa salah satu masjid angin maring telu pira-pira masjid al-masjidil haram rupane masjidil haram wa masjidi lan masjid ingsun wa masjidi lan masjid ingsun hadza rupane iki masjid rupane iki masjid Nabawi wa Masjidil Aqsa lan Masjidil Aqsa. Jadi hadisnya ini tidak diperbolehkan untuk pergi kecuali ketiga masjid Masjidil Haram, Masjidil Haram Makkah, Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Makanya dengan hadis ini orang yang melarang ziarah kubur itu juga melarang ziarah kuburnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal Joko sembuh. Kaitannya antara hadis ini dengan pelarangan ziarah kuburnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi aslinya Ahlus Sunnah wal Jamaah itu nyambut kok ngengkel ziarah kubur itu. Saja ini geng-gengan mati. Selain itu kan hadisnya jelas. Selain itu hadis-hadis wau sing diwaca wau. Sapa wonge sing ziarah aku ketika sudah wafat, maka bodo karo ziarah aku ketika masih hidup. Nah itu kan jelas. Qala dawu sawal Imam Ghazali fil Ihya dalam kitab Ihya tahta unwan fadilatil Madinatil Munawwarati indal musore pangersane kautamaane Madinah Al Munawwarah utama ala
sekalian biro-biro guru. Pokoknya bala teman-teman milih sobat batul ulama sebagai ulama dia. Ilal istidlal maring amri dalil. Ia adalah hadis kelawan iki hadis. Rupanya la tusyaddu rihal illa salah satu masajidah. Fil man'i ing dalam nyegah minar rihlati saking budalan di ziaratil masyayikhi maring ziarah pira-pira bon tamasa gon masyayikh itu tempat-tempat hotspot gon sing kena foto masyayikh wa kuburi ulama ilan kuburi pira-pira ulama wasulaha ilan pira-pira kang salih. Wa tabayyana li adalah umrah tadzalik wa ma tabayyana lan ora dadi pertelo li kedue ingsun apa anal amra tumasune perkara iku kadzalika kaya mungkon-mungkono mani. Padahal menurut saya itu tidak dilarang. Bagi ziarah itu balik utawi ziarah yang kuburi ulama sholihin iku makmurun kang den perintah apa biya ziarah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk ana sapa ingsun iku nahaitukum nyegah sapa ingsun ing sira kabeh an ziaratul kuburi saking ziarah kubur. Dulu saya pernah melarang ziarah kubur. Fazuruha lek saiki fazuruha mongko ziarah sapa sira kabeh ing kubur. Fazuruha ne aja tak ilangi ben ora rancul. Untuk itu ziarah kubur, saya melarang kalian semua ziarah kubur. Berarti ziarah kubur hukumnya haram. Dalilnya mana? Ya iki terus no kadise betul aja tak ndek kono. Ngono. Wong sila-sila fazuruha ziarah saiki. Soalnya ketika Rasulullah menawarkan dawuh hadis fazuruha untuk dari mazhab kubur fazuruha ini, keyakinan orang Islam itu sudah benar, tauhidnya sudah benar dan tidak akan mungkin menyembah kuburan. Ki rumah saku wong NU iki nyembahi kuburan ngono masa mriki. Rumah sane pengen kuburan terus nyembah, mbah aku njaluk duwite ora, wong NU ki lek ning kuburan iki maca Yasin, maca tahlil, maca Fatihah, ngoten iki ora kok nyembah kuburan. Kayak rumah samu kuwi. Wala taqulu lan ojo ngucap sapa sira kabeh bujur. Endi Pak Imam? Wal hadis utai hadis iku nama waradan besre itu moko hadis fil masjid dalam biro masjid. La tasyaddu rihal itu menjelaskan tentang keutamaan masjid. Wal salam rauno fi makna dalam makna masjid. Awal masyayikh itu biro-biro panggonan kang tintingani. Di ada masjid pernah masuk di biro-biro masjid. Badal masjid ing dalam sawise biro-biro masjid as-salasati kang telu. As-salasati kang telu utama silatun kang podo. Sama, jadi sampean sholat ning masjid sing apik untuk rapate apik utawa sing nyar podo ae ganjaran. Kecuali sampean sholat di 3 masjid tadi. Wala balad ora ana negara illa wa fihi lan angin iku tetep ing dalem balad masjidul utawi masjid
direlati mare budalake kendaraan 5 tahun. Direklati maring budalake kendaraan di masjid maring masjid akhara kamune. Wa amal masyahidu anapun utawi gon ningali tempat-tempat rekreasi masyahid gon-gon sing biasa didatangi iku fala tatasawa mongko ora dadi padha apa masyahid. Bal barokatu ziarati bali utawi barokah ziarah ing masyahid barokahnya sedikit banyaknya barokah itu ala qadri darajatiha ing atase kira-kira derajate masyahid indallahi ing dalem kuwi Allah azza wa jalla. Sumakolan didhawuh sapa Syekh Laita menawa Laita Syikri hal yang na'u ana to nyegah sapa qailu iki wong kang ngucap melarang ziarah ke kuburan Rasulullah itu. Min saddir rihali saking ngejolake tunggangan ila kuburil anbiya'i maring pira-pira kuburane nabi alaihissalam Isra Ibrahim madani Nabi Ibrahim. Falman umongkodai kami dari kasage mungkul ziarah iku fi ghayatil ihalati ing dalem katoke ihalah katoke gawe-gawe. Fa idza jawaza mongko itu nalikane menangake Sopo dari kamu kono sopo dari kamu kono qail menangake kuburan awliya ing kuburane pira-pira wali wal ulama lan pira-pira wong alim wasulaha lan pira-pira wong salih fi makna ing dalam maknane ziarah ya fala yaqudu mongko ra adoh kalian untuk mengkorang tuh apa yang nayan to ono apa dari kamu kono jawaz dari raiku min aghradir rihlati saking tujuane budalake kendaraan kama anna ziyaratul ulama'i kaya teman setune ziarah ulama kaya teman satune ziarah ulama fil hayati ing dalam tingkah isih sugeng minal maqasid saking pira-pira tujuan. Wa inilah teman satune seni wajabu gawok gumun sapa ingsun tuma aja buri gumun sapa ingsun ayah fahma yento mahami sokohu aklin wong kang anduweni akal man'a ziarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing nyegah ziarah kanjeng Nabi min hadzal hadis saking iki hadis ya padahal itu orang ngomong ziarah betul tapi ngomong keutamaan 3 masjid itu dibanding dengan masjid-masjid yang lain. Jadi hanya 12 kalau mau ziarah itu. Terus kamu membuat dalil itu kemudian melarang untuk ziarah ke Rasulullah itu wah nyambung. Beda adalah hadisi. Ma'fahmi jawazi syadri kali dalam sartani memahami menangi budalake tunggangan ilal madinati maring kutha Madinah al munawwarati kang den padani nyapa to kok padang iku
bi anwarihi kalawan padangi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ajri sholati karena araini oleh sholati Kanjeng Nabi di masjid dalam masjid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madinah itu diarani Madinah Munawwarah karena Rasulullah itu pernah sholat di situ, sehingga dengan sholatnya Rasulullah Madinah itu menjadi munawwar, menjadi tersinari. Berarti dengan sinar sholatnya Rasulullah. Lah kok awakmu malah larang ziarah kuburane Kanjeng Nabi? Ini kan secara rasional itu, secara tindak ini orang masuk sebenarnya. Tindak ini orang masuk. Wa inna ma'ajibtu lan aing pesene gumun sapa ingsun. Dadi Mbah Yai Maksum iki wis gumun. Sumajibtu nuli gumun sapa ingsun dari kalfahmi saking mungkon-mungkon kefahaman. Di anal Madinata karena teman satune kutha Madinah al Munawwarah. Bi anwari kelawan padangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana ora ono ikulah tetep kedhe Madinah apa ayu kimatin didine rego bainal bilati dalam antarané negara qabla hijrati dalam sadurunge hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaiha maring Madinah. Jadi kalau secara rasional Madinah itu sama seperti kota-kota yang lain yang tidak ada keistimewaan sama sekali sebelum Rasulullah itu hijrah ke Madinah. Justru dengan hijrahnya Rasulullah ke Madinah, kota Madinah itu menjadi istimewa. Berarti keistimewaan kota Madinah itu ya karena Kanjeng Nabi. Lo awakmu ngarani moro nang Madinah oleh tapi ziarah ke Kanjeng Nabi ora oleh. Utake piye ngono iki utake jare. Wahda masjid itu utawi iki masjid kowe ngayalne kowe ngomong ngono iki ngayalne wong iki. Wahda masjid utawi iki masjid al-karim kang mulya. Iki sing pertimbangan ketiga. Iku masjiduhu masjid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjid ada kita teng hadis kan ada. Jadi oleh memberangkatkan kendaraan ke tiga masjid Makkah, kemudian masjid ada. Dan sampai dengan Nabi masjid saya ini bahas masjid. Laula idhofatu lamun uradin sandaraki opo masjid ilaihi maring Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakana moko yakti ono opo masjid Nabawi iku kakul masjid madani sekabehane masjid. Lafadz kang ora nduweni kautaman iku maujud lawan kedue masjid ala ayyi masjidin ing atas indine masjid min masajid dunya saking pira-pira masjid ing dalam alam dunya. Jadi pertimbangan yang ketiga, Masjid Nabawi itu istimewa karena itu adalah masjidnya Rasulullah, masjidi. Lah awakmu mulai ini moro ning Masjid Nabawi tapi kok ora mulai ziarah ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keistimewaan Masjid Nabawi itu disebabkan karena Rasulullah. Penyebabnya kok iso ora oleh ziarah iki ya to. Ngono. Fal masjidu nalari ngono. Fal masjidu mengkodai masjid iku innama Allahumma ing pestine aku apa masjid. Hadilah Allahumma kelawan ikilah keagungan. Wa sholat lan dadi fi apa as-sholatu sholat. Apa as-sholatu sholat fi dalam masjid dari ikuti alfi sholatin dari kelaki 1000 sholatan. Bisiwa yang dalam lihat di masjid. Jadi makanya uang haji dan uang umroh itu buatan ugi.
Soalnya jenengan itu sekali sholat 2 rakaat itu baru kalau sholat 2000 rakaat. Saat sholatan itu baru kalau sholat 2000 rakaat. Jadi nek mau sholat 2000 rakaat ada pirang tahun. Makanya keutamaan Masjid Nabawi itu. Jadi mek sholat 1 rakaat saja wis baru kalau 1000 rakaat. Ya dokter teman sekune Masjid Nabawi kalau masjid alatikan iftaru kang milik sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing masjid wa banahu lan bangun sapa kanjeng Nabi ing masjid yang dibangun oleh Rasulullah sendiri itu adalah Masjid Nabawi walladzi kana yusyarrifu bis sholati walladzi lan perkara kana kang menapa alladzi yusyarrifu oleh mulyaake apa alladzi ing masjid bisolati kelawan oleh nglakoni salat kanjeng Nabi di ing dalam masjid. Keutamaan yang lain selain masjid itu langsung dibangun oleh tangannya kanjeng Nabi, juga masjid itu digunakan sholat oleh kanjeng Nabi. Makanya sampai di Quran itu enten masjid jenis masjid Dirar. Jadi wong munafik itu gawe masjid tandingan jenis masjid Dirar. Ketika itu Rasulullah disuruh untuk mengimami masjid itu. Itu kanjeng Nabi baru turun. Soalnya niatnya dari masjid itu terus salah. Jadi ojo gumun tak saiki wong gawe masjid terus nandingi masjid itu kan kanjeng Nabi saya nek kan kanjeng Nabi tak sesuatu kayak jenenge masjid Dirar. Andai kan kanjeng Nabi kok kurun sholat di masjid itu kacau. Jadi kanjeng Nabi jadi orang ekor bakul jangan sih saingan bakul suwargo lagi ya. Masjid wis bertahun-tahun digawe ngono gawe masjid nek enek lagar gawe nek. Tapi lek niate iku memang gigi ibadah boleh niate tak nandi. Jadi saya ajaran Nabi. Jadi masjid itu dimuliakan karena Rasulullah sholat di sana. Waladzi lan perkara kanat kang ono apa masjid iku tahmi lumeber di dalam masjid apa rahmatu piro-piro welase Gusti Allah piro-piro rahmat wal barakatuh lan piro-piro barokah li khutwatihi maring jangkai kanjeng Nabi bimulu disasi kelawan manjinge awak-awak ini kanjeng Nabi Al-Karimi kanggo liya fi dalam masjid. Jadi pasti ketika suatu tempat itu kok ditempati oleh Rasulullah pasti akan menyebar rahmah dan barokahnya. Wa idza kana dalam nalikane ono awal amru perkara ibu hadza kaya mungkin keterangan. Fa hal minal maquli ono ta iku setengah saking wong kang anduweni akal. Jadi juga akal kurang. Ayu pola yang telah diucapkan inna hadal masjidah teman setune iki masjid lakukan iku tetap kedua masjid barokatun utai piro-piro barokah iku ta'udu bali opo barokah halal musafiri ing atase musafir ilahi mari masjid barihada moko krana araiki lagu barokah ya juzuna opo antu sadda yang toten
rihal kendaraan ilahi maring masjid. Jadi opo yo mekur golek barokah itu, terus dengan alasan mek golek barokah masjid itu orang-orang itu diperbolehkan bepergian ke sana. Padahal kamu mengatakan melarang ziarah kuburnya Rasul. Jadi di bulan balik ini, sing marai barokah masjid itu ono barokah itu pergo Kanjeng Nabi pernah di situ. Kok malah Allah melarang penyebab barokah itu tekani, enggak? Mari seperti penting ini loh. Wa mar Rasul, wa mar Rasulana kun kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladzi kana ma'azuma hadzal masjid. Ma'azuma kang ora den arani agung. Ma'azuma kang ora den arani agung apa hadzal masjid ikilah masjid. Ila bisabab ila binisbati ayat lawan dan bangsa aki Kanjeng Nabi ilahi mari masjid masjidnya Kanjeng Nabi Masjid Nabawi ya walau baru kata mengorang barokah itu maujud fihi dalam masjid taudukan bali barokah ila zahirihi mari wong kang ziarah ing masjid. Wa idan lan dalam nalikani fala barokata iwala ya juzu rawanan opa adu sadaya tetencul lagi opa arihalu biro-biro tunggangan ila ziarati maring ziarah ing masjid. Inna hadha nama satu lagi keterangan itu inna mayakuluhu angin gawake ing hadha soal majaninu piro-piro wong kang edan piro-piro wong kang edan alladzina rupane wong akeh layakuna kang ora padha nulungi layakuna kang ora padha nulungi apa mau perkara yakuna kang padha ngucap sapa alladzina au yaqulu utawa ngucap ing ma sapa adul islami musuhe Islam wa rasulil islami lan utusane Islam. Wa ammal mu'minul ladzi lahu hadhun minal aqli fala yumkinu an yahdura bi balihi hadha makna as-sakhifu. Wa ammal mu'minu ana putai kang mukmin alladzi rupane wong lakukan kudu terkeduaan tadi haldun utawi bagian minal akli saking akal ya falayu dilu mongko ora mungkin falayu dilu mongko ora mungkin apa ayat turo yento merentek sapa mukmin dibalihi dalam atine mukmin dibarihi dalam hati mukmin hadzal makna ikilah arti hadzal makna ikilah arti as-sakhifu kang melempeng menyimpang wal hadisu Allah.